Teruse Al-Hijr ayat 51 Nabi Ibrahim ana tamu para malaikat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nabbihum an dhaifi Ibrahim iddakhalu alaihi faqalu salama qala inna minkum wajidun. Wong-wong ceritana Muhammad saking dongenge tamu-tamune Nabi Ibrahim, yaiku malaikat-malaikat kang mendo menungso. Yaiku nalika tamu-tamu mau padha mlebu daleme Nabi Ibrahim nuli uluk salam. Nabi Ibrahim ngendika, saestu kawula ajrih saking sikap panjenengan sedaya. Mula Nabi Ibrahim ngendika wedi saking sikape para tamu jalaran nomor 1 tamu-tamu mau mlebune tanpa kula nuwun. Nomor 2 waktune ora waktu nampa tamu. Nomor 3 bareng disuguhi ora padha kersa dahar. Jalaran mengkene iki Nabi Ibrahim nuli pirsa yen kang padha rawuh dudu menungso temenan nanging para malaikat lan malaikat padha rawuh iku mesti arep ana apa-apa kang luar biasa. 53 qalu la taujal inna nubasyiruka bi gulamin alim. Para tamu ngendika, panjenengan ampun ajrih. Sejatosipun kawula sedaya menika utusanipun pangeran panjenengan ngaturaken kabar kebingahan inggih menika panjenengan badhe kaparingan putra kakung ingkang kathah ilmunipun. Qala abasyurun tamuni ala ammasyaliyal kibar fabima tubasyirun. Nabi Ibrahim ngendika, menapa inggih pantes panjenengan paring bebingah anak ing mangka kawula sampun sepuh kados ngaten. Qalu basyarnaka bil haqqi fala takum minal qanitin. Tamu-tamu padha ngendika, kawula sedaya ngaturi kabar bingah menika sarana estu hak mila panjenengan